raga kang kacirat tresna tinali-tali ing jiwa kekandrung parasmu ora gampang nopo lelagon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nopo asunyatan ning tresno kowe sumandring wong liya Thank you.
gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane aku sepurane yen gawe lara ati
Allah ingkang maha kuwasa